Wani ro aku ketara nggerengi aku. Oh turu. Tak kira nggerengi aku ngareng-ngareng. Bareng ngeces genah nek turu. Tak gugahe senajan tak pangan. Aja nganti aku dangkep julung tungkul. Kok wani mlebu kamarku kowe ah? Wong le turu iso wis gedang kok ning kamar. Doedian wong-wongane. Aku iki sing kudu kon keri dhewe. Jenengmu sapa? Hah? Kowe sapa? Aku Bagong. Karo Janaka apane? Sedulur. Adike aku. Oh, adine. Oh, siji bapa siji biyung. Hah? Siji bapa siji biyung. Padha karo wong liya. Oh, sapa kowe? Yen kowe takon karo aku sing tunggu Taman Mairakaca Singaludra. Ana apa teng klene kuwi? Gandeng kowe iki ana kene. Melu Janaka, mengko Janaka kalah karo aku. Kancane do mlayu, kowe arep mlayu apa ora? Nek mlayu tak doyak tak pangan. Nek ora ya tak pangan. Wis ora sah bae. Ngesel-ngesel awak mlayu-mlayu ora urung tok pangan kok. Mangsa bodho lah. Wong paribasan wis watu kejepit ndok. Walik lek ngomong kuwi. Aku maju ngete-ete. Ake diwiwiti kok bongkot apa pucuk. Kabeh mung karep kepepet kaya ngene kahana. Pokoke wong kang kejepit kaya aku kuwi mung karep pasrah ngalah. Oh. Alah dadak menyanyi. Mbok kek trewel-trewel yo nyam-nyam-nyam yo. Ngombe yo turu. Kaya kowe nek medak. Oh. Wah mangguyu. Karang yo risi kok can kowe ora. Sajege urip akeh iki aku dianu macan. Dianu iki ning nggon pangan. Wong ngomong kok kan ning nggon anu. Nek kene ae ora keri ae kene yakin ora. Halus. Oh. Wah. Wah padha wae. Mak griming-griming ngono e. Keri. Aku kan mangan kowe-kowe dadi panganku tak pangan kok rewel. Nek rewel ya ora rewel, kadang ya kowe ya mangan ya goblok. Empuk genjur-genjur. Terus. Nah, terus, enak toh. Terus kepenak ora enak ora. Hanya wong edan iki. Kepiye kuwi le mangan kuwi? Ora. Hah? Ora. Titik-titik ora. Waduh iki kebacut e. Kowe njuk tega ora gelem mangan karo aku kaya goblok temenan. Kepeksa pangan dhewe.
ora genah wong Dian Rawal. Lah kok bareng tak cokot mbumbes pakanane ula ya kemen. Janaka mandhega tadah Tramasa. Yen panjenengan boten ngetok kekuatan boten sandi badhe kedrawasan piyambak tegese kepingutrawatiri piyambak penjara kagungan kekuatan daya pamepesan bisa mepesak liring kekarepan. Oh iya kelingan mundur Natwas Raden Janaka den engetaken marang Ki Semar Badraya matek pamepesan Sima kang saturaga gedhene ketaman haji pamepesan tanpa kekuatan. Katon mangan anung netra kadul magruyang-gruyang manebak manaut lir singa kang anabda lawan aduh aku tobat Janaka. Aduh aku tobat Janaka Jalna. Kowe sapa buta? Aku yaksa. Lodra yaksa aku. Kadange sedulurku lanang iki. Aku njaluk pangapura Janaka aku Jalna. Yen kowe tak jolke gelem semingkir saka kene apa? Aku wis tiba basaku. Aku gelem semingkir saka kene aku njaluk papakno. Yen kowe njaluk tak papakake kowe loro tunggal pisan. Mapano njaga percandhen Girisaren. Kancamu Jim Setan Pripangan giringen supaya melayu ngidul nututi kanca-kancamu. Oh iya aku njaluk pangapura nek ngono Jalna aku tak kancaku do tak giringi aku lan Kakang Singarudra njaluk pamit tak jagani pertandhen di sana.
gelar pandamuncar lir sorting peponang surung tan padang asor lan pacaring purnaming ngegono repat pono kawan duk mlika semana kantilar Raden Janaka manjing wonten ing Kedaton manggi Dewi Warasri Kandika Capo ing pinangka sinambeting carita inggih wonten kayangan Kirpidian Sang Pandya Batai Durga kang den potah marang keng wayah Nalindra tergelung Prabu Jungkung Mardiya kadrus saka ing katebian ketingal ndedel minggang ngakasa tedani ing kayangan ngukir pidian dandang manguri papan cumandha ing para bajul barat Gandharwa Swarlaya ingin den kuasani dening Sang Pandya Batai Durga ing lenggah katon ning pindha jati ning Ngadarga kasebut para putra bajul barat lan den pandhikani dening Sang Hyang Jaramaya nenggika Capo kang kepangayun nembe Kiwala Sowan Nalindra tergelung
Prabu Jungkung Mardya. Andeku marut lungaken dodho ngakulaken jangga. Muka lir konjem-konjema Bantala. Senadya semanten Sang Pandya Batari Durga. Prisa maneka wayah Prabu Jungkung Mardya. Ing kono sigra den paringi dawuh. Ngangsek nggenya sowan kepareng Loci Tenggriya. Kula nuwun wonten paring pangandika ing adawuh. Kita maju tak punduti priksa sedya kita sowan ngarsa ulun. Kula nuwun ngesaken dawuh. Ulun Dewa nuntuna prengkasang saya sinawang. Sangking Mandrawa wis merahina semubang iwang aruna kadinikraning aku rapuh sabdaning kukila rinkan koro saketer kini dunganing kung lir wusing pini panca pepetoking ayam wono marak katon manguwu lir tunggangan colo sawise lenggah kanthi paraga kepara ngayun padha basuki kulup Jungkung Mardya kawula nuwun
nampi pangestunipun pukulun kados mboten kirang setunggal menapa nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pabekti kunjuk Sandapada. Ya wis ulun tampa. Jaramaya wonten paring adawuh. Kabeh para kanca-kancamu bajul baret kumpulna. Ndok-ndok ngestoaken dawuh, Bu. Jungkung Mardiya nuwun wonten paring pangandika. Kita swana ngarsa ulun tangel lamun yen tan mengku kalep. Coba matur kanthi walaka ulun midhangetake kanthi bijang satala-tala. Apa ta wigatine? Istunipun mekaten. Inggih wayah ngibaratipun badhe nempuh lampah. Namung kemawon kepangkalan benawi ing langkung ageng. Saged kelampan deringan toh dumugi tepining benawi. Sampun larut kenteling Jaladri. Pukulun lho, kok dadi mengku pasemon kaya ngono? Blakane kepiye? Kula menika sampun dangu. Gandrung-gandrung kalian Sri Kandi. Namung kemawon menapa ta sababipun Wara Sri Kandi tansah duwa dhateng penuwun kula nolak dhateng katresnan kula. Trimah inggih wayah kasirnakno ikhlas lahir batos jiwaraganipun inggih wayah. Aja kaya ngono. Sri Kandi kuwi gampang pinangka angel tak kandhani. Tumraping tata gelar nampik lan duwa penuwunmu. Saben-saben kowe kirim niki toko penglamar ora diwangsuli. Ora kok mergo ora tresna nanging sumurpa ya, Nggir. Temonana wong tuane Sri Kandi. Sri Kandi gelem dadi bojomu atur iso bangun Taman Mayarkaca. Yen bisa gawe apike Taman Mayarkaca. Esuk becik, sore tok boyong, sore ketok apik, esuk tok boyong. Sasongkor mengsang wayah sumulu madang ana puncaking gunung Sirna kumedhaping Kartika kasurutan Iwang Pratangga Pati jumedhul saking bumi katitik wis bangun raina ing aduh pukulun matur sembah yen ngaten kula nyuwun pamit badhe manggi Rama Durpada ya sing ati-ati sakpungkur kita ora tak tegake Jungkung Mardiya. Kendra mangana anung nitore soroting surya tutuk pindha lenging Kuthaka mingisyung kadulu mawa Prabawa nyadong dawuh buke Jaramaya lho aja wedi kangelan Jungkung Mardiya tutna sak mangsa-mangsa ana kang ganggu gawe Belanana kuwi putuku ngestake dawuh kepareng nyuwun pamit
ngodol lampahipun jumpa madya. Alon tata lenggah ira tutaning Sri Naranata tekaping Prawandawa katon lumawating tias lir sang kusum sampeyan nuwun wonten dawuh nyuwun wonten dawuh ya iki piyaying arep-arep panjenengane Kang Mas Permati ya Kang Mas Janaka mulane Gusti mangke keyuyun-yuyun sare ora sekeca daruraeca lawuh Raden Janaka ki baguse kaya ngono to angger Raden Janaka kaya-kaya karo bojoku sing werdur laku sengit sapa bojoku rasa nyambut gawe bendina dolan-dolan ya karang jenenge wong lanang kene ora digawe kowe sing goleke gawean sembah bekti kula kunjuk pangeran wis tak tampa wong ayu pangestuku tampanono kula pundi maksir ngono ya sing disebut wong ayu ki kono kok maksir dadaku monggo bojoku karo temne wong ayu ora.
sasampunipun lenggah skeca kados pundi pinjenengan kula ajeng-ajeng kraos penggalipun napa kados pundi kok tindak wonten ing kedaton taman Mairakaca dos pundi sampun sae aku krungu kabar yen sapa sing bisa dandani taman Mairakaca ya kuwi sing tok ladeni mboten lepat panjenengan Raden aku saguh ndandani taman Mairakaca sakabin taun ora sah ngenteni taunan iki mengko aku saguh mulih kaya jaman semono ing wanudya utama anggambar ruming kusuma gembrang-gembrang yen ngandika wanudya utama anggambar ruming kusuma gembrang-gembrang yen ngandika saestu menapa pripun ya temenan nggih ngaten kula nderek kowe ora mengko wene wis dadi mboten arep kepengin nyawang kaya ngapa limbangun taman kok nganti ora gantalan sasi ya wis ayo tak parengake ayo melu piye Mbak nggih kalih Mas Bagong mboten ngenteno taman arek ngono pacarku oh Mas Bagong iya biyen dek karwane sing dhisik seda wae bojoku wis mati dengan sukses oh ngono monggo kula diraken mengaran Ayu Den wis nolo garing wah ya munggu tenane Ndara Sri Kandhika kelengat jejer karo Ndara Janaka wah janiring ketok kaya ana memanane ya heeh kaya aku kur kae sithik kaya kae kaya ana memanane
Angger aku nyupir karo jajar wah kita le serem. Nyupir apa becak? Bisa nyupir becak kaleman. Nika Mas Bagong to, Den? Iya. Gusti, mbok ya disemir apa piye rambute. Kaya ora tuku untu bar dhuwit dimut. Gelem ya kok ngene iki ra gelem ya wis. Nolong gareng, kula bapakmu ndi? Hani kan apa? Kene lungguh kene bakal di laksanani penuhunku Pangeran Janopar tata-tata bangun taman. Oh nggih. Ngaten apa, Den? Iya Nolo Garing. Kok tak ngasuh. Ngasuh-ngasuh kene yu. Nggih, nggih, Mas. Nuwun sewu. Omong-omong ya kono. Ora ya. Katartonat Wasmana Raden Janaka Estimana harsa minangkani panuwunipun Dewi Warsikani. Jer taman wis komplang. Jim setan priprang trek-trek bareng acandak. Kang Wasmana kagiring samya ngidul. Sumusul rawangipun. Matek mujijat Raden Janakarsa. Mangsulaken Udawa dalang Taman Mayor Kaca ing endah rikala jaman semono. Mung sakedhep nektra paribasan. Taman Mayor Kaca bisa malih dadi taman kang endah. Dadi taman ingkang langkung edi ndadosaken gumunipun sedaya para rati. Sang Arjuna esmunya kamanungsan lirike kodi kamantian lono kongas Sri Kandi kula pangeran sawangen sing ora becik mengko kowe matura mun banget aku ming satroke kanggunan kekuatan apa lamun semet disediri dari taman apik kaya ngene iki wong apa ngono yo iki para keparingi dewa kejawi keparipun Jawata ya pancen dasare kedunungan kekuatan batin iya mulane ora wercok kangen ya cok ngono ngangen ora yo nek sing dijanggut ki janggute Ndara kok sing niyo kok dapur kesetrum Mas Pangeran apa gandeng kula menika wanita nanging kepengin dados senopati mau kondhangipun Kang Janaka iki jemparing titis wae kowe iki menengo wae wer buambleh wae ora mbok kula dikandhani jemparing ya kena iya kena ning ngendika iki sak celmong-celmong rumah aku mangkel kene ya ayo tak ajari ngono apa ya kena kula kondang nek ra duwe nganu ndara satra ra ndek kekawi ngendikane sak celmong-celmong ayo sepen
Tak cari ya kene. Nika lho Jemparing, nika sing Jemparing yo. Sipate ngene kandhane. Nyipat wong sing dijemparing utawa apa wae. Kuwi aja nganti kurang duga prayoga. Matno. Tatas paningwersa. Aku seneng aku iso jemparing kaya Kang Majana kok piyai kok mangkelke apa-apa kok pinter iki wong apa ngono. Kowe ngapa Gong? Ora iso ngadeg aku rek. Setruk. Setruk kok mayeng. Cekel panah iki gendhewane. Ngaten. Iki kurang mundur nang ngene. Ngaten rene titik. Coba lepasno. Patitis lepase Jemparing. Bagus kang rinengga busananira. Wis po meneh. Malih. Sing nganti pinter Gong. Nun. Kene, mangkene Mas. Mbok kono didolke mo. Kowe ngriki mawon Den Ayu pun monggo. Mengko aku kurang bener. Dibenerke mbutuhke Jemparing ayo kowe sing njukuke. Nimbali mawon mangke. Yo setruk e. Monggo Pangeran Sadirana ayo tak tuturi. Yaning talaga kadilangit mambang tepas ulan pamaneka Om
daya kusma yuwana sumawur lumrang dadi kang jalada ngaturaken kasugengan rawuhipun anak Prabu ingkang milenggah Duh Rama kula tampi mawi tangan kula kekal kula cancang poceng weni nampi pangayumanipun para sesepuh sopanges dalem Kanjeng Rama winantu karajan nirsambikara sungkem pambekti kunjuk sandhap padha mawantu-wantu kula tampi kadhingah menapa ing minangka dados darunaning penggalih anak Prabu rawuh wonten ing Kraton Pancala Duh Rama sowan kula ingkang sepisan atur pangabekti ngangka kalih sampun wola-wali ingin putra nglamar dhateng ingin putra Sekar Gedaton namung kemawon tesih mujudaken Kintaka dereng nampi peparingipun wangsulan lajeng ingkang putra daya-daya mangertos kados pundi kawontenanipun nampi sing Bathara kula supados wan pepanggihan kaliyan Rama Prabu ingkang kiwawantahan kula menika nalendra puter gelung pun jungkung mardiya oh iya oh menika ngincok sering kintu niwala wonten Sadal Brama iya lajeng wedal sak mangke kepeksa kula lajengaken penuwun kula kepengin nglajengaken ngen kula kasmaran kaliyan putra Sekar Gedaton kepengin lajengaken anggen kula kepengin bebrayan kaliyan Yayi Wrastikadi Rama kula suwun rilaning penggalih keng putra badhe kula jak mukti wonten kraton Nguter Gelung anak Prabu kula pun bapa mboten wenang ngukuhi mboten wenang ngaturaken menika saking panuwunipun yoga kula piyambak awit miturut saking aturipun ing rayi mboten nyawang menika sampun sepuh mboten nyawang menika derajatipun tiyang pidak pejalaan nanging sok sintena ing saged mulyakaken taman Mayarakaca menika ingkang diwuladosi ing Nalendra Utama Berbudi Bawa Laksana sedaya ngendikanipun Rama kula sagahi sagah badhe mulyaken taman nggih sagah kula kinten mboten ngantos gantalan wulan taman Mayarakaca tentu dados yen mekaten kuwi dinten menika cobi katiti priksa awit kondhangipun taman menika panjen ragi gaot nyuwun pamit badhe kula budhaken
gelisang kadalarung yekata sang pinarwasa gumregut magut ing ayuda jagat diwa Bathara bareng aku mlebu nang taman Mayorakaca taman kok ketok becik ana satya kang lungguh ana kene iya kepara nyata Sri Kandi apa kuwi sapa ya iki sing tak derekke sing bisa mbangun taman Mayorakaca ya iki ya ta Gong nggih bisa mbangun kacamata sapa kuwi takon dhewe Satru sapa aku Pamadya Pandhawa Janaka ya Permadi Wijanarka kowe sapa Jungkung Mardya sing dhuwur kae sapa Petrus sing isor Gatotkaca nu Gatotkaca kewer-kewer Arjuna nunung paran aku sowan Rama ing Pancala diajeng Sri Kandi dipasrahke marang aku dipasrahi bangun taman Mayorakaca nanging gandeng tekan kene wis tok dandani enteke dandani pira tak ijoli Sri Kandi dadi kewajibaku mergo aku wis matur Rama Pancala yen Janaka ta durung matur oh iya yen pancen aku luput mergo aku urung matur pancen tak akoni aku durung matur ya wis perkara aku dandani taman wis ora sah tok ijo ora susah dilironi tak relake waton Sri Kandi gelem ngladeni kowe ikhlas lahir batin jajal tarin amarga aku kebacut nembung wis rila Rama yen Sri Kandi ana tanganku Sri Kandi apa ya ora nesu atine ke wong to yo anggap ora yo gelem ngono wae jar apa sugih bondo baguse tumpuk undung kula mboten panjenengan ora iso ndandani taman panjenengan kok ya ora kok nggih tenimbang lateni kuwi aku trimo lateni Bagong wae gelem ora kok mang ndak ora tenan pun maca bodho apa kae kembang dene kok mang grisani tok ora kok grisani tok ora temenanan nang ngrene mengelek Janaka tak kira Sri Kandi gelem dadi bojoku yen kowe mati bareng mati karo aku
kadrincing trengginas tampani gresku tak tamen duduk semono Prabu Jungkung Mardiya ketaman daya aji pamepesan tanpa kekuatan nuyanaya Baskara Titimoksa senajan to sambat-sambat datan den penggali satemah ilang kakedepaken ilangi Prabu Jungkung Mardiya manukswa nunggal sajiwa Raden Janaka Mardiya lan tak kedepake Janaka gaglak mongso gawra Jaramaya kok gulung-gulung olahraga kok apa olahraga kok apa kena muni gaglak-gaglak olahraga aku ngerti karepmu kowe arep gaglak ndoro Janaka ya to ki sing gerangan pangan dhisik gelem ora? Mo. Kowe nek iwake wong tuwa ora doyan. Nek kowe mangan wong apik-apik gelem. Buta ora urus. Kancamu basur-basur pira? Mboten gawa rombongan kok apa. Namus gedhik. Kon bali kono. Iya. Orang genah sakame dilempiti nggih ora gelem bali ngati-ati nyuwun pamit wae Aguntas ngajari manah
kowe awakku kesel tanding tiyasa karo Jungkung Mardiya saya tambah kesel aku tak ngasuh Tungganana karo Bagong bareng mau mbok ora tau Bagong kula tunggoni dhewe mawon aku nek ora tunggoni Ponokawan ora iso turu wong lambene kewer-kewer wae tresnani nika wong mbeborosi nika ya karben ayo kene ngaso kene Petruk nun gelarno popo tak nggone ngaso niki teng taman mongko maneh tamane alas iki kersa mboten kersa gelar arung ya ora apa-apa Dora Cikandi apa mriki nunggone kene tak tunggonane kowe do ngalih kono ah ora rame sare ngriki Den iya Dora Cikandi gak ngriki sare-sare iya saking asta tinulu pindha deksaka ing pamanujung kula ngger menawi mboten ginakaken guna piranti mboten ginaken kesagetan mboten saged pinanggih kalian Denowo mboten saged pinanggih kan Sima nggih namung ngaten nggih kula kok mireng pawarta bilih taman Mairakaca kok pun ketingal sae saking daya napa man kula mboten mangertos apa ya mergo prihatining Kurawa apa mergo prihatining Kakang Durna kok taman kok ketok apik niku tenan apa pripun dijuni nggih estu niku lek kula poso wingenan niku oh napa tenan nggih la yen pancen estu cobi dipun buktekaken oh lho lali lagi oh lho koco nangke badhe kula buktekaken Natkasmana Raden Supali badhe mlebet wonten taman marmane saking kraton Cedipati